Bismillahirrahmanirrahim. Qala rahimallahu ta'ala wa nafa'na bi ulumin fid dharain amin. Di wa minal ad'iyatil mukhtarati lan setengah saking biro-biro donga sing pinilih fi sa'ying dalam sa'i wa fi kulli makanin lan ing dalam saben-saben panggonan ki donga diwaca terus ya ora ning kono lah kowe ning kene mbok waca iki Allahumma duh Gusti Allah ya muqallibal qulub duh zat ingkang molak-malik ati qulub iku akar katane kolaba. Kolaba iku artine berpindah gujagajek basa Jawane. Gujagajek itu tidak stabil. Mulane wong sing iso ngowahi rono maro rene penggaweane jenenge kolaba. Ya ati. Sabit mugi kersa jenengan netepake kalbi ing ati kawula ala dinika ing atase agama panjenengan. Allahumma duh Gusti Allah ini sedune kawula as'aluka nyuwun kula dumateng panjenengan mujibati ing netepi rahmatika rahmat panjenengan wa aza imam maghfiratika lan merkoleh perja apa jenenge mendapatkan maghfiratika pengapura panjenengan wasalamatalan kula nyuwun selamat mingkuli ismin saking saben-saben dosa wal fauza lan sukses sukses bil jannati kelawan swarga wan najata lan tebih minan nari saking neraka. Allahumma duh Gusti ini stune kawula as'aluka nyuwun kula kaing panjenengan al huda ing pituduh watuqa lan taqwa taqwa wedi wal afaf lan pengapura wal ghina lan semuge. Allahumma duh Gusti Allah aini kula nyuwun tulung mugi jenengan kersa nulungi kula ngono ya aini mugi jenengan kersa nulungi ni ing kula ala zikrika ing ngatasé nutur panjenengan wa syukrika lan nyukuri syukur dumateng panjenengan wa husni ibadatik lan dados baguse kawulane panjenengan iki permintaan. Allahumma duh Gusti ini stune kula as'aluka nyuwun kula dumateng panjenengan minal khairi saking kebagusan kuli sekabehane kebagusan ma barang alim tu ingkang weruh kawula minu saking ma wa malan barang lam a'lam ingkang kula mboten weruh wa a'udzu lan kula nyuwun pangreksan bika sebab panjenengan minasyari saking Allah kulihis kabehane Allah ma barang alim tu ingkang kula weruh minhu saking ma wa malan barang lam a'lam ingkang kula mboten weruh as'al wa as'alu kalan kula nyuwun Gusti dumateng panjenengan aljannata ing swarga wa malan barang koroba ingkang markaken ilaiha marang swarga mingkaule nyatane saking pengendikan au amalin utawa ngamal wa a'udzu lan kula nyuwun pangreksan dumateng panjenengan wa a'udzu lan kula nyuwun pangreksan bika kelawan panjenengan minan nari saking neraka wa malan barang koroba ingkang markake ma ilaiha marang neraka mingkaulin kakean nun niku bayane mingkaulin nyatane saking pengendikan au amalin utawa penggawean titik iku donga ya sebabe apa kok donga siji donga ya muqallibal qulub mergo atine wong yang namanya hati qulub qalbun bukan liver ya qalbun hati itu adalah sesuatu yang tidak pernah bisa stabil
Makane kowe ndonga supaya tetap nyuwun marang Gusti Allah. Gojak gajek iman iku gojak gajek. Makane mudhuna grafike tetap ngadeg ngene nek iso. Masih mudhun tapi tetap munggah. Oh, aja kok sret mudhun, munggahe sithik, mudhune akeh, aja. Mergo ati iku sesuatu yang tidak bisa dikontrol oleh awak dhewe. Iku jenenge ati. Nyatane apa? Nyatane akeh contone gule dhewe aku rasakno dhewe ati nem. Kowe kadang-kadang sedina mantep, mondok, sesuke ora. Saiki umpamane muah mantep ning gone pondok, Nduk. Nggih, ning pondok, Jong. Nggih. Lagi tekan pondok sedilu wis kepengin muleh. Iku berarti kulupe isih takolup, isih bolak-balik. Utawa dia takoni mantep iki yo. Wis mantep iki. Calonem iki mantep. Elek lah lho yo. Nggih, nggih, nggih. Bareng kawin lagi sedilu. Nah, wis sing ora-ora. Iku berarti ora isih takol, isih bolak-balik yo. Mulane nyuwun marang Gusti Allah. Nomor loro, rahmat, azaim, maghfirah iku kabeh saka ngene Gusti Allah. Nah, tapi intine apa intine? Kowe nek ndelok donga iki bahwa ya Gusti Allah iku sing gawe, Gusti Allah iku sing paring, Gusti Allah iku sing maringi awakmu, sekaligus Gusti Allah iku sing ngeki pituduh supaya kowe gelem syukur. Paham? Jadi awak dhewe tidak bisa bersyukur kecuali mendapatkan ilham dari Gusti Allah untuk bersyukur. Awak dhewe kon ngamal apik, tapi nek gak digawe Gusti Allah ngamal apik, awak dhewe yo gak iso ngamal apik. Awak dhewe dikei janji swarga dening Gusti Allah, tapi nek karo Gusti Allah ora dilebokno swarga yo ora tekan swarga. Lha iku sing rada aneh. Jadi segala sesuatu itu pada dasarnya adalah Gusti Allah. Jadi tidak ada yang lain. Mulane nek kowe tau krungu, wah kita ini hanya makhluk yang fana. Yang nyata adalah Gusti Allah saja. Tau lah kowe krungu ngene iku. Maksude piye? Maksude awak dhewe jane ora ono. Karena karep anta turid wa ana urid wallahu yaf'alu ma yurid. Iku wae wis mengandaikan bahwa apapun sing mbok pingini, apapun sing dipingini wong liya tentang awakmu, itu tidak akan terjadi kecuali nek Gusti Allah paring iroda. Gusti Allah ngersakno. Kue umpamane karep pembah aku tak sinau ning pondok cah tak dadi mudin. Bapak yo ngono. Wah, kue sinau ning pondok ya cuk ben dadi mudin. Tapi Gusti Allah irodae ora karep kue dadi mudin, karepe kue mek dadi dadekno presiden. Sing dadi yo karepe Gusti Allah. Paham? Jadi gak ono awak dhewe gak ono. Malah makane sebagian ulama Imam Ghazali mengharamkan jenenge tulul amal. Tulul amal iku apa? Dawakno angen-angen. Kedawan angen-angen iku haram. Dawa angen-angen iku piye? Pamane kowe ngalamun, wah, enak cah iki ning pondok, engko aku umur selawe kawin, engko umur 26 duwe anak, engko bariku 27, aku wis dadi ngene, engko umur 30 aku ngene, aku saiki sekolah, terus bar sekolah aku ngene, iku jenenge tulul amal, angan-angan yang terlalu panjang. Iku haram cara Imam Ghazali. Yo, mulane nek mbok perhatekno dosa iki pasrah. Mulane ning gone agama Islam, iku dhewean ana sing soal takdir, iku apakah Gusti Allah semuanya atau ditentukan oleh manusia. Sing kene jenenge qadariyah, sing kene jenenge jabariyah. Wis. Ana jenenge jabariyah, ana jenenge qadariyah. Jabariyah iku piye? Jabariyah iku wis awake dhewe gak iso piye-piye, pasrah ngono wae, iku jabariyah. Qadariyah ora awake dhewe digawe karo Gusti Allah kok. Wis digawe dikai tangan, dikai sikil yo kudu diusahakno. Salah satu qadariyah iku nek kowe tau krungu utawa ndelok ning gone Facebook, utawa ndelok tulisan ngene tulisane. Kerja keras tidak akan mengkhianati. Lho iku qadariyah iku. Qadariyah mergo apa? Mergo rumangsane nek awak dhewe wis usaha, awak dhewe mesti kasil. Iku qadariyah, ya.
Lah awak dhewe kita ini sebagai ahlu sunnah wal jamaah ora jabariyah ya ora qadariyah. Awak dhewe apa? Asy'ariyah, Maturidiyah. Mulane tawasut tengah-tengah. Piye tengah-tengah iku? Awak dhewe kudu usaha senajan sing nentokno Gusti Allah. Paham? Bedane nek qadariyah, wah aku kudu usaha, nek aku usaha mesti kasil. Qadariyah. Wis ora usaha-usaha wong kabeh ditentokno Gusti Allah kok tenang-tenang wae, wis pokoke pasrah ngono wae. Jabariyah. Yo. Nek awak dhewe ahlu sunnah wal jamaah sunni kaya awak dhewe ahlu sunnah wal jamaah iku ora ngono keyakinane. Keyakinane piye? Aku iki kudu sinau. Sinau tenanan saisa-isaku. Dene kok kasil pinter ta ora wis ora urusanku. Wis, iku urusane Gusti Allah. Aku sing penting nyambut gawe. Urusan aku sugih apa kering sing nentokno Gusti Allah. Oh, ngono lho ya. Iku ahlu sunnah wal jamaah. Dadi aja tiru-tiru wong-wong iki soal keyakinan, i'tiqad. Keyakinan iku ning jero ati. I'tiqad ahlu sunnah wal jamaah ora jabariyah, ora qadariyah. Dadi aja kok tiru-tiru wong-wong ketok tulisane apik, kerja keras tidak akan mengkhianati. Wah, terus mbok tulis, mbok dadekno status. Waduh. Gua terus ana neh ki manusia hanya apa jenenge? Manusia adalah boneka Tuhan. Jadi pasrah sajalah. Wah, iki apik iki pas iki. Kanggo aku wis gak iso piye-piye ning gone pondok tak dadekno status aja. Iku jabariyah karo qadariyah. Lah awak dhewe kudu ning gone tengah-tengah tawasut. Yo usaha. Usaha, tapi sing nentokno Gusti Allah. Mulane apa-apa disendekno Gusti Allah sause berusaha. Iku ahlus sunnah wal jamaah. Awak dhewe. Dadi nek ana wong kok ngaku ahlus sunnah wal jamaah, delok wae. Dene gelem usaha ta ora? Eh, nek bar usaha dene masrahno karo Gusti Allah ta ora? Iku ngono iku mau. Ya, iki as'alukal jannata wa maqarraba ilaiha. Mulane ning kene ana terusane jaluk swarga karo perkara sing marekno ning gone swarga. Naam, mergo perkara nek apik mungguhe Gusti Allah mesti ora ana ora enake, ora ana ora enake. Mesti enak. Mesti enak. Paham ya? Perkara kok marekno marang Gusti Allah iku mesti enak, mesti tak titeni. Kowe tau ngombe pil? Pil sing gaweane dokter iku. Tau. Iku biasanya pahit lah yo. Iya lah, tau mbok kremus ora pile. Jajali sekali-kali kremus ora pahit. Utawa kowe engko bar iki tuku pil, kremus pahit. Mergo apa? Tombo gaweane manungsa. Gak enak. Tapi kok tombo dinas karo Quran, dinas karo Kanjeng Nabi, dinas karo Gusti Allah mesti enak. Madu iku gak ono sing pahit. Dene saiki ono madu pahit iku lak ado-adone wong ben ketoke yes ngono ae lah. Asline madu lah legi lah. Disebut karo Quran, Quran mesti enak, mesti enak. Gak ono sing gak enak. Kanjeng Nabi muni haba sauda mbok nggo bumbon yo enak, eh? Enak mesti enak. Wis gak ono sing gak enak, wis ah enak-enak. Naam. Wa a'udzu bika walau qara'a. Lamun maca sapa wong Al-Qur'ana ing Qur'an kana ono sapa kelakuan mengkono iku afdalu luweh iku ya afdalu iku kana afdalu ono utama. Wa yambagilan prayoga ayajma'i tong lumpuake baina hadzil azkar ing dalem antaranane ikilah pira-pira zikir wa da'awati lan pira-pira donga wal qur'ani lan qur'an fa in arada mongko lamun ngersakake sapa wong al iktisara ing ringkes atau mongko nekani sapa wong bil muhimmi kelawan sing paling penting. Naam, jajali somben kowe sa'i karo nggowo nyenean ya, nek kowe kok apal Quran ya bejane jajal karo maca. Tapi luweh apik endi maca Quran apalan karo maca tulisan? Luweh apik maca tulisan. Paham ya? Daripada apalan, kowe apalan. Misalnya kowe apal kul huwallahu ahad, Allahu shomad, lam yalid walam yulad, walam yakul kufuwan ahad, terus kowe terus maca kul hu terus muter. Sa'i. Kul huwallahu ahad, Allahu shomad, lam yalid walam yulad, walam yakul kufuwan ahad. Iku luweh apik nek kowe nyekel mushaf karo delok tulisane.
Kenapa? Mergo tanganem ya butuh ngibadah, mripatem butuh ngibadah, ora mau lambe nemtok. Nek kowe apal sing ibadah mau lambe nemtok tanganem ora, tanganem kemlawe. Tapi nek kowe nyekel mushaf, tanganem nyekel, mripatem nyekel, kupengem melu. Nek wong apal kan kupinge wis ora nyambut gawe. Nyambut gawe ora kupinge. Ora, mergo apa nglotok. Kowe kulo wallahu ahad Allahu somad jajal kowe maca ping 5 nomor 1 nomor 2 krungu ku nomor 3 nganti nomor 5 wis gak krungu. Tapi lambene dermimil. Iso muni kulo wallahu ahad Allahu somad lam yalid lam yulad lam yakul lahu kufuwan ahad bismillahirrahmanirrahim kulo wallahu ahad Allahu somad lam yalid lam yulad lam yakul lahu kufuwan tutupi ku pengem. Kula iso, tapi jajal kowe maca Quran ku pengem gak usah krungu. Ku nek salah kowe gak ngerti. Iki kurang dawa, iki kurang ngendep. Ngono dipiye nek kene ana jenenge Kang Ahyadi. Gelar sajadah nih gue di tengah ratan gede kono itu. Diresi isek gue banyu rong ember, gue biur lurah pondok paling walim dia biar, tapi terus udah dijadam. Gue biur, baru digebiur terus digelari sajadah terus sholat nih tengah ratan. Allahu Akbar. Terus ditimbali abah. Loh, di, gue lah apa? Nanti aku dilapuri polisi lo. Truk-truk gak iso do liwat gara-gara kowe sembayang ning tengah ratan. Ya Allah, Gus, Gus. Jenengan ora krungu. Ratan iku lho nangis. Nangis dene bengok-bengok ngundang aku, ya Allah. Enak temen dadi masjid kanggo sembayang terus. Sing liwat ning kene ini ora miso ya mau bengok-bengok tok ngundang kancane. Jarine ratan ngono ya tanggu sembayang sakake lah. Jadi orang no tangan ni gak tahu bogong ibadah, walah, masya Allah. Tangan kiwa ni ku, kok dikonya kalau sing kotor-kotor cewok kon ngaku tangan kiwa. Lu ngibadahi tangan kiwa sing kotor-kotor. Digong resi kotoran ni ku ngibadah. Merkun ni kotoran ni najis ora hilang, ku gak isong ibadah ku. Oh, ku ngibadah. Yo, kepengen ibadah, tangan kepengen ibadah, sikil kepengen ibadah, weteng yo kepengen. Naam. Faslon utawi kiku pasal fil azkari lati yakulu fil azkari ing dalam biro-biro zikir alati kang yakulu ngendikan sapa wong ha ing lati fi khuruji ing dalam metune wong mimma kata saking Mekah ila Arafat maring Arafah yustahabu den sunahake idza kharaja nalikane metu sapa wong mimma kata saking Mekah mutawajihan madep ila Mina marang Mina ayakula ing yen to ngendikan sapa wong. Jadi somben kene ame mangkat ning gone Mina ngucap se saiki ora mlaku, saiki numpak bis, parani bis kowe dikurungi kaya pitik ning gone kotak-kotak ngono ya. Kowe kotak-kotak iki kotak bagian 6, Rembang, gantung metu saka kotak iki. Kowe nek metu saka kotak iki cekel polisi. Jadi tong-tongan ning kono terus diparani bis, terus numpak mlaku ning gone Mina liwat Musdalifah jebul krikil. Iki sadurunge mangkat maca iki. Allahumma duh Gusti Allah, iya kadumateng panjenengan arju kula ngarepake. Walakalan dumateng panjenengan at undonga kula. Fabelir mongko mugi ndugekaken panjenengan ing kula sholiha amali ing baguse angen-angen kawula. Waghfir lan mugi nyepunten panjenengan li kanggene kawula dunubi ing dosa kula. Wamnun lan mugi kersa nganugrahi panjenengan alaya ing atase ingsun bima kelawan barang mananta ingkang nganugrahaken panjenengan bihi kelawan ma ala ahli taatika ing atase ahli taate panjenengan. Inna kasdune panjenengan ala kuli syai'in ing atase saben-saben suwiji-wiji menika qadirun kuwasa. Donga iki, donga. Wa idza saro lan nalikane mlaku mimina songo mina ila Arafah maring Arafah ustuhibba den sunahake ayakula ing yen dong ngucap Allahumma du Gusti Allah ilaika dumateng panjenengan tawajjah tu madhep kula wajhu wajhaka lan dumateng wajah panjenengan al-karima ingkang minulya arot tu ngersakake kawula faj'al mongko mugi kersa ndadosaken panjenengan dambi ing dosa kawula jenengan dadosaken maghfuron disepuro wa haji lan dadosaken kaji kawula kaji mabruron ingkang mabrur warhamni lan mugi ngrahmati panjenengan ing ingsun wala tu khayibni lan boten
apa nyuekin iku basa Jawane apa? Jangan engkau mencuekinku. Fala tukhayyibni, jangan engkau me ampun jenengan barke kawula. Dimbarke innaka astune panjenengan ala kulli syai'in ing atase saben-saben suwiji-wiji menika qadirun. Nguasani wayulabia wayulabba ya wayulabbalan maca talbiya wayakra ulan maca alquran ing quran wayukziru lan ngekehake min sairil adkari saking sekabehane pira-pira zikir wa da'awati lan pira-pira donga wa min qauli lan setengah saking pengendikane wong sing maraning mina donga Allahumma du Gusti atina mugi paring panjenengan nek ing kita fi dunya ing dalem donya hasanatan bagus wa fil akhirati lan ing dalem akhirat hasanatan bagus wa ginalan mugi nebihaken panjenengan nek ing kita azaban nar ing azab neraka. Fi dunya hasanah iku apa? Fi dunya hasanah iku ana dawuhe Kanjeng Nabi wallahu alam au kama qala ya aku dhewe ora apal. Iku ana pengendikan. Dadi ana cirine fi dunya hasanah iku ana papat. Papat kang siji ya, bojo sing salihah nomor siji, keluarga sing apik. Ya, omah sing jembar. Nomor papate tumpakan sing ora rewel. Gue nek duwe sepeda kok rusak-rusak terus iku berarti fi dunya durung hasanah gue. Gue kok duwe omah, gue rumangsa rupek ning omahm senajan omahm sak gedene lapangan bal-balan, tapi gue merasa kesepian, berarti gue ora fi dunya hasanah. Gue omahm masih omah sak kotak, sak meter ping sak meter. Iku ae gawene saka kerdus dipadah TV. Kok rumangsa omam jembar mergo kowe bahagia ya iku jenenge fidunya hasanah. Paham ya? Kowe duwe bojo ayu. Paling ayu sak donya, Miss Universe. Wah, berarti paling ayu sak donya nomor 1. Jenenge Miss Universe. Wis ayu, pinter, walah masyaallah Miss Universe kok. Tapi ngono, tapi mbok deleh-deleh ora pantes. Bocak kondangan yo ora pantes, wong-wong dong ngrasani iku karo babune menawa. Iku supire kok melok kajatan leh. Mergo ndelok kowe kaya supire. La ilaha illallah. Wong bojone Miss Universe. Waduh, klambine glilap. Wah. Lah awakmu wong santri yo trimo sarungan gedodar-gedodor. Dilokno wong duwe iku. Apa jenenge rewange kok melok kajatan barang lho. Lho iku berarti bojo sing ora salihah ta kadane. Haram. Makruh ning makruh. Sing aku roh makruh. Kowe rabi wong wedok kok kayunen kanggomu makruh ta kadane. Lho kandhane mulane gak usah neko-neko ya. Gak usah bayangno duwe bojo artis makruh ta kadane kowe. Mergo potonganmu ngono iku ya. Nah, tapi nek terlalu ayu bahkan bagi ukuran umum itu malah iso tiba haram. Haram. Kuwi dibujuk kok kayunan. Terlalu ayu itu haram iso-iso. Mergo apa? Marai fitnah. Kok iso marai fitnah? Iya marai fitnah anggere kowe mlaku karo bojone liwat ratan. Kowe kudu ngamuk kok. Ora marai fitnah iku. Fitnah iku tegese masalah, gegeran iku jenenge fitnah. Kok ora kudu ngamuk iku piye anggere kowe liwat terus cah santri-santri. Iku mesti apa jenenge nganggo ewes-ewes iku. Ngono iku apa sing lanang mesti imbah iku. Mas kawine paling kapal 10 paling. Delok iya bojone ngono kok sing lanang ngono. Ya Allah. Ya Allah, katanya engkau Maha Adil. Tapi pemandangan ini menyakiti mataku ya Allah. Ngono ya iku marahi apa suwali wong wedok ya ngono hati-hati kowe aja terlalu ganteng. Bahaya kowe diarani mbok tambahi iku paling gak bayar mas kawin iku. Lah kene yo iya lah sing lanang ganteng ngono sing wedok kaya mengkono kok. Gak nganggu mas kawin anggar gelem ngono wae ya Allah iku marai petna ya marai petna. Makanya hati-hati. Dipasno wae fi dunya hasanah salihah iku tegese pas. Pokoknya anggar bocah kajatan kok pas. Bocah wong kue santri, bocah tahlilan yo iso. Berarti solihah iku.
Bojan numpak sepeda wong santri biasane bar ke pondok iku ya kluntrang-kluntrung ngono wae gak duwe ijazah kok ya kere ngono wae lunga pasar ya numpak sepeda mbok goncekno sepeda kok pantes ya wis salehah ngono wae mbok goncekno sepeda ora patek pantes terus ditakoni tangga 6 lho nduk sepeda montore ning ndi ngono iku berarti ora patek salehah. Takkan jadi mergo kira-kira numpak sepeda ontel ora patek pantes ing monggo awamu sebagai santri biasanya mulai ke pondok kere sik. Nah, misalnya numpak sepeda ontel kriet. Pantes. Yo salihah berarti ngono ae. Nah. kowe kok ngono kowe cawe itu yang ngono ya golek bojo lanang sing soleh. Aja sing ora soleh. Kowe urepem ning desa duwe sit ya omahe duwe desa kok entuk bojo lanang terus ning desa clononan gawanane HP baju masuk ora soleh iku tak kandhani sing cocok ning desa ya wis trimo sarungan gedodor-gedodor gawane watu ya le watu ngene kok watu karo gawanane arit srek lho iku soleh iku soleh mergone kowe urip ning desa. Lah urip ning desa ngalor ngidul cangking tas dikempit isine charger karo kene ne nggowo HP. Ketek. Ora soleh tak kandhani. Wong kowe urip ning desa jopo ne urip ning kutha. Kowe urip ning kutha kok terus entuk bojo gawanane apa arit srek. Wis ora pantes blas ora soleh iku tak kandhani ya. Golek sing soleh, soleh itu tegese pas. Jadi pas, itu salah satu ciri fit dunia hasanah, itu bojo sing pas. Oh, pas karo awakmu, pas ora pas karo karepe mertuan, ora kok pas karepe panem. Naam faslun utawi iku pasal fil azkari dua ing dalem nerangake pira-pira zikir wa da'awati lan pira-pira donga al mustahibbati sing den sunahake bi Arafah ing dalem Arafah. Kot kodamna teman-teman musdingin akan kita fiat karil aidi yang dalam biro-biro zikirnya sembahyang id. Hadithan nabi yang hadithi kanjeng nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam khairu du'ai utawi bagus-bagusin dungo iku yauma Arafah yang dalam dinone Arafah. Saya ini pertanyaan ini ku kedah teng Arafah napa kulo sakit ngelakoni tenggene Jawa oleh ning Jawa sing penting wektune dina Arafah. Wis paham ya? Dinane sing penting. Dina Arafah. Dina Arafah iku kapan? Tanggal 9. Tanggal 9. Sesuk bodo tanggal 9 ne. Lah niku nek umpamine ngeten, teng Mekah niku lak jam 12. Arafah niku wektune Arafah niku tenggene Arafah niku lak jam 12. Jam 12 Mekah ing mongko teng mriki niku nek jam 12 teng Mekah niku berarti teng mriki pun jam 4 sore utawa jam 5 sore niku kula melu wektune Arafah napa wektune Jawa? Wektune Jawa. Jadi kapan? Bar dhuwur yauma Arafah iku. Wa khairu ma lan bagus-baguse barang kultu sing ngendikan sapa ingsun ana ya ingsun wan nabiyuna lan para nabi ming qobli sing ana ing dalem sadurunge ingsun. Iku la ilaha ora ana gusti kang patut sinembah kelawan hak illallah angin gusti Allah wahdahu alin wijeni Allah la syarika ora ana sekuton iku maujud lau tetap kedui gusti Allah lau tetap kedui gusti Allah al mulku kraton walal hamdulan tetap kedui gusti Allah alhamdu tawis kabiani pujian wawa utawi gusti Allah ala kuli syain tetap yang ngatasi saben-saben swiji-wiji kodirun menikah nguasani faistahabu mongkotin sunahake opal iktaru ngekehake minada zikri saking ikhlas zikir wa doa ilan dungo wayajetahitulan berusaha nenani temenanan fidzalika ing dalem mengkono iku mau fa hadza mongko utawi iki iku al yaumu la fa hadza al yaumu mongko utawi iki dina iku afdalu ayami sunnati afdal utama utamane pira-pira dina ayamu sanati ora sunati naam afdalu ayami sanati
utama utamane pira-pira dinane setahun lidu'ai kanggo ndonga wa hale utawi mengkono dina iku mu'azzamul haji agung sing apa keagungane kaji wa maksuduhu lan maksude kaji wal mu'awwalu lan ta'wil mu'awwal ya yang paling tinggi derajatnya alaihi ngatasé wong sing lagi lunga kaji fayam bagi mongko prayoga ayastafriga ing yen to mungkasi sapa al insanu menungso usahahu ing segala macam urusan fi dzikri ing dalam zikir kanggo zikir tegese wa doa lan donga wa fi qiraatil qur'an lan ing dalam maca Quran wa an yad'uwa lan yenton dungo bi anwa'il adiyah kelawan reno-renane piro-piro dungo wa ya'ti lan neka'ake sopo wong bi anwa'il adhkari kelawan macem-maceme dungo. Jadi salah satu nih soben kue nih lungo kaji ojo lali gawa dungo munfarijah sehingga ini bawa waco iku ya dungo munfarijah iku gawa waco ngkone-ngkone Arafah. Dek gue pas lungo kaji nih ora lungo kaji yo wayah dino Arafah iku kue ngkone moco dungo munfarijah iku dowi panjen diwaco nih perlu peng pitu nganti asar kawit berduhur nganti asar wa yad'uwa lan yenton dungo sopo wong li nafsi kanggu awak diwene wong wa yad kuro lan dikir fikul lima kanin ing dalam saben-saben panggonan wa yad'uwa lan dungo munfaridan hale dewean wa ma'a jama'atin lan sertani jama'ah wa yad'uwa lan dungo sopo wong li nafsi kanggu awak diwene wong wa walidayhi lan wong tuane lorone wong wa aqaribihi lan kerabat-kerabate wong wa masyayikhihi lan masayeh wong mbah-mbahe utawa seh-sehe utawa guru-gurune wong wa ashabi lan biro-biro sahabate wong wa asdiqai lan kanca-kancane wong wa ahbabi lan wong-wong sing ditresnanine wong sing donga wasa iriman lan kanggune sekabehane wong ahsana sing gawe bagus sapa man ilahi maring wong wa jamiil muslimin lan sekabehane wong-wong Islam tungakno kuwe jamiil muslimin Allahumma fir lil muslimin wal muslimat ya naam wal yahzar lan becik ngati-ati kulal hadri ing ngati-ati banget minat taksiri saking ringkes fidzalika ing dalem mengkono-mengkono donga zikir lan macem-macem iku kulios kabehane fa inna hadzal yauma monggo sedune iki lah dina layung kinu ora mungkin tudariku ninggal hu ing yaum den tinggal bikhilafi ghairi kelawan nulayani liyane walaya takallafu lan ora mukallaf asaja'a ing asaja'a fi du'a kemelinti fi du'a ing dalam donga fa innahu monggo stune wong yusghilu apa jenenge ketungkul yusghilu nungkolake sapa wong alqalba ing ati wa yudhibu lan ngilangake sapa wong al-ingkisar ing apa neka yudhibu ngilangake al-ingkisar kok yudhibu al-ingkisar wal khudu'a al-ingkisar ing pecah perhatian wal khudu alan dpdp wal iftikor lan marak-marak wal maskanah lan tenang wal zillah lan menjelekkan diri merendahkan diri wal khusyuk lan khusyuk wala ba'sa lan ora apa-apa bi ayat wa kelawan yen ton donga sapa wong bidawatin lan pira-pira donga mahfudzatin sing wis diapalno mau sertane donga-donga liyane lau keduwe wong au ghairu utawa liyane wong naam ya mbok donga segala macem waca kabeh masjuatan hale apa jenenge masjuatan hale ora gegayaan idza lam yastaghil nalikane ora temungkul bitakallufin kelawan taklif bitartiba
bitakal lufi tartibia kelawan mampu mentertibkan haing dungo-dungo. Jadi umpamane wong gaya-gayanan kebingungan, aku iki ngdonga robana atinase apa subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun apa ngene ae ora usah mbok pikir bablas masyuatan. Mergo nek ngono kowe gaya-gayanan barang iki gak oleh iki donga iki campur iki kesuwen. Wa muraati i'rabia wa muraati lan jaga i'rabia ing i'rabe. Kadang-kadang donga iku tidak sesuai Eropi barang utawa tidak sesuai karo tata bahasa. Contohnya apa? Yalal waton. Yalal waton lagu yalal waton iku nek mbok delok saka tata bahasa ya ora cocok. Iya lah. Ora cocok. Waton iku wedok. Yalal waton hubwaton minal iman wala takun minal hirman innadu alal waton. Indonesia bilati kurang tuh anta gitu nih anti unwanul fahama kullu mayatiki uraka sing bener tapi lah ora usah merhatiin ngono nih wong ijazane ngono kok iku mono ijazah lagu yalal waton iku ijazah jadi gak usah mbok nyala mbok wah mbok pas no barang ora usah. Ya, aku diwingi omong-omongan ngono karo mahasiswane. Sing benerno malah Gus Gopur dibenerno, Robe dibenerno. Mbok sing latih sapa iku? Ning gone Stai Mafa. Kok Stai Mafa? Stai apa? Staisa. Sekolah Tinggi Ilmu Agama Sarang, Staisar. Iku dipasno. Kullu mayatiki ngono nganggo ki ora ka anti unwanul fakhama. Malah ora iki ora populer, sing populer yo. Lanjut ae wong pancen iku ijazahe ngono yo, kadang-kadang donga iku ngono. Termasuk basa Jawa. Basa Jawa iku umpamane kowe di ijazahe ana ngene. Ana donga yo, kowe nek wedi umpamane dianggap dokter, wah ini Anda tidak boleh makan yang pedas-pedas ini. Berbahaya ini karena lambungnya enggak kuat. Bamane utawa somben kowe nek tuwa, wah enggak boleh ini makan semangka ini karena tekanan darahnya rendah. Utawa wah enggak boleh nyate, Pak. Sampean tekanan darahnya terlalu tinggi nek nyate engko stroke. Bamane yo iku dungane gampang. Dungane. Tapi ora sesuai karo tata bahasa. Dungane ngene, kowe nek kepengin tak warai dungane. Bismillahirrahmanirrahim. Ora ana kethek kena guna la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Lagi mangan. Iku nek mbok pikir ora ana kethek kena guna iku urusane apa? Mosok ana wong ameh nyantet kethek. Kethek kok disantet iku lah apa? Keplaur temen lho, tapi kowe iku donga kok. Iku donga ben kowe nek mangan apa-apa ora ngefek. Ora ngefek. Bismillahirrahmanirrahim. Ora ana kethek kena guna la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Lanjut ngono wae. Naam. Ya iku ben apa ora ana efeke. Mergo mangan iku ora termasuk di hisab kabare. Nek liyane mangan dihisab kowe turu sampe dihisab, kowe turu nem pirang jam, mbok nggo terus pirang jam sebagai santri dihisab. Naam, tapi nek mangan ora. Naam wa sunnatu sunnatu tawi sunnae ayah fado ingin to merendahkan sautau ing suarane bidu'ae kelawan tungo wa yuktirulan gawe akeh minal istighfari sangking istighfar wa talafudilan ngucapake bitaubati kelawan taubat min jami'il mukhalafati ing sangking sekabiane beda-bedane ma'al itikadi kelawan itikad bil qalbi kelawan hati. Naam wa yalihu fi du'a wa yalihu lan merayu-rayu fi du'a ing dalam donga wa yukariru lan bulan baleni. Jadi dungane talafut ya aja mbok nggo ning jero ati. Istighfar beda-beda, tobat lafate beda-beda nggo kabeh. Allahumma anta rabbi la ilaha illa anta khalaqtani wa ana abduka wa ana 'abduka wa 'abduka mastata'tu a'udzu bika min syarri ma sana'tu abulaka bi ni'matika 'alayya wa abu nafsi bi dzambi faghfir lima qaddamtu wa ma akhartu fa innahu la yaghfiru dzunuba jami'a illa anta faghfir li maghfirata min indika warhamni innaka antal ghafurur rahim. Nggo
Allahumma inni abduka wa ibnu abdika. Iku nggo. Allahumma inni dzalamtu nafsi dzulman katsiran wa la yaghfiru dzunuba jami'a illa anta faghfirli maghfirata min indika warhamni innaka antal ghafurur rahim. Nggo. Subhanalladzi la bisal izza wa qala bi subhanalladzi ta'atafa bil majdi wa taqarrama bi subhanalladzi la yanbaghi tasbihu illa lahu subhanadil manni wal fadli subhanadil izzi wal karami subhanadil tawli as'aluka bi maqaidi izzika min arsika wa muntaha rahmatika min kitabika wa kalimatika ta'amatil amati wa bismikal azami wa kalimatika ta'amatil amati la yujawizuhunna barun wa la fajirun antu salli ala sayyidina Muhammad. Nggo kabeh pokoke lafate tobat iku astagfirullahalazim alladzi la ilaha illa huwal hayyul qayyum wa atubu ilaih. Nggo kabeh nggo ya robana dzulamna anfusana wa lam taghfir lana tarhamna kabeh beda-beda ora apa-apa di bulan baleni wala yastambitu lan aja mlanggeri al ijabah ing ijabah wala yastabtiu ora yastambitu wala yastabtiu lan ora meksa al ijabah ing ijabah wa yaftahu lan buka doaahu ing dungane wong wa yakhtimuhu lan pungkasane bilhamdillahi kelawan muji marang Gusti Allah taala wa tsana'i lan pujian alai ing atase Gusti Allah subhanahu wa taala wa sholatu lan sholawat wa taslimu lan taslim salam ala rasulillah wal yakhtimu lan pungkasane donga bidzalika kelawan mengkono iku mawal yakhris lan lobo ngala ayakuna ing atase yento ana sapa wong mustaqbilal ka'bati madhep ka'bah wa ka'bah wa ala taharatin lan ing atase suci. Naam dadi ngono ya iki dadi maca donga saanane donga tokno kabeh cateti kowe nek perlu duwe buku dhewe kaya santri-santri kuno iku duwe buku dhewe buku khusus ijazah donga ya Mbah Mus nek mulang apa jenenge paring ijazah donga catet Mbah Sarop catet Mbah Makin catet Kiai Yahya catet cuwatet iku kabeh kaya keterangan iki kaya VIP iki kaya VIP iki kaya VIP mergo donga iku ya kadang-kadang aneh-aneh ono dungo mau ora ono ketek kena guna ono neh dungo tiri-tiri jabang bayi apa jenenge piye iku ono apalane Pak Sarop iku kowe nek iku nang nggone Pak Sarop tiri-tiri jabang bayi nene-nene dadi saka duduh ono ngene barang iku piye iku terus ono dungo suwuk selaman sumun selamat ono dungo konggone Habib Lutfi dungo judule Allahumma mongso borongo iku mbokku wiritan Allahumma mongso borongo iku ya sip iku mbokku dodolan Allahumma mongso borongo Allahumma mongso borongo cu tulisi kabeh tulisi terus sing bagian kejadukan gawe nobab dhewe oh nebiya ning kene ono bagian kitabe kuantel ngene wah tapi terus campur-campur antarane kejadukan karo apa wetine putu-putune dodolanan kejadukan terus dituwaleni tuwaleni digembok bukune gak entuk dibuka nganti saiki bukune isih gembokan tapi gak ana sing wani buka warwaina fi kitabit turmudi qala wallahu a'lam bissawab.